Lek cara Madura napa cara Madura? Oh ngene. Sebuah gak paham aku Pak. Kan wong kene kan enten sing medun enten. Lah niku lho wajah Madura iki. Nah, gitu Pak. Lho, Madura. Kula niku sekolah, kok teng kelas kula gak ono murid saka Madura. Kula gak gelem. Mesti kula protes teng kantor. Aku kei murid kok Madura. Wajib ono. Mergo mungguhku ketulusan mencintai kiai, mencintai guru. Iku ora ono sing koyo model wong Madura. Madura wis Masya Allah wis istimewa tenan. Agamane apa? NU. Aja sampai nyalai kiai. Lho, nggih mboten Pak? Kowe wong Madura, tenan kowe. Tenan iku. Ha iku mbok sang santri tulen nek go mesti duwe jiwa model ngono kuwi. Bajingan tapi nek duwe getih Madura. Nyolong pedah kok ternyata pedahe kiyaine balekno. Ana wong Madura gak tau sowan ning Mekah. Gak tau sowan nang harami Makkah, Baitullahil Haram. Gak tau sowan rono. Gumun. Ya Allah, iki bengi kok koyo awan, kok padangi koyo ngene, lampu tekan dindi. Gak mau Madura Pak. Biasane damar, biasane ublik tekan Mekah, padangi Masya Allah. Awan niku kambek bengi iku gak ono bedane. Saking akeh lampu nang kono. Mbasan tawaf kudum ndelok Ka'bah. Oh ya maklum padang, wong akine sakmene gedene. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukurillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'da. La hawla wa la quwata illa billah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Para hadirin, para hadirat, wabil khusus para ulama, para kiai, para bini sepuh, sedaya putra wayah Simbah Yai Muhsin lan keluarga besar Pak Haji Bambang Abdul Razak. Bapak Haji Abdul Razak. Ingkang kawula derekaken sederek kawula Kiai Haji Fahim Ruhyani. Alhamdulillah wonten dalu punika kita saged pepanggihan dalam rangka kenton donga, kenton waosan-waosan dhateng almarhumin wabil khusus Pak Haji Bambang. Mugi-mugi sedaya ingkang kita lampahi estu-estu dipun tampi kalian Allah Subhanahu wa taala. Estu-estu dados saksi menawi kita khususipun para putra termasuk piantun-piantun ingkang nyobi dados lari-lari ingkang bekti dengan memberikan perhatian-perhatian terhadap para sesepuh-sesepuh, khususnya orang tua yang sudah meninggalkan kita semua. Kula wonten pundi-pundi panggenan kula sering matur Al-Imam Ahmad bin Muhammad Al-Baghdadi yang biasa kita kenal dengan Al-Imam Al-Aquli mengatakan ahsanu ma yutawassalu bihi ila dukhul jannah birrul walidain. Ahsanu ma yutawassalu bihi ila dukhulil jannah birrul walidain. Cara paling efektif kita untuk masuk surga itu adalah mencoba berbakti terhadap kedua orang tua. Makanya ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuhaken ma min 'abdin razaqahullahu malan summa barra walidayhi illa kana ma'i fil jannah. Ora ana
kawula ora ana wong sing diparingi rezeki kambek Allah Subhanahu wa taala, dikei kacukupan kambek pangeran, banjur rezekine kanggo nyenengne wong tuwa kecuali akan mendapatkan tempat yang cukup dekat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dadi nek awake dhewe nyambut gawe banjur hasile kanggo nyeneng-nyeneng wong tuwa menika menjadi satu keistimewaan bagi kita, khususnya memiliki kedekatan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian ada seorang bertanya kepada Rasulullah, "Illam yakun walidan fama yaf'al ya Rasulullah?" Kalau kedua orang tuanya sudah tidak ada, apa yang mungkin bisa dilakukan? Yatasaddaq anhuma bi it'amit ta'am. Yatasaddaq anhuma bi it'amit ta'am wa qiraatil Qur'an au bidu'a. Kalau memang orang tuanya sudah tidak ada, maka yang bisa kita lakukan adalah bersedekah atas nama kedua beliau sambil nanti dibacakan doa-doa atau qiraatil Qur'an. Kula kinten agenda mengeti para sesepuh dalu punika insyaallah sampun nglampahi niku sedaya. Sepindah malih mugi-mugi estu-estu dipun tampi kalian Allah Subhanahu wa taala. Bahkan Rasulullah meneruskan, wa man tarakaha faqad aqahuma wa man aqahuma faqad asa. Allah. Kalau kita sebagai seorang anak kemudian tidak mencoba membahagiakan kedua orang tua kita, atau kalau beliau-beliau sudah mangkat, beliau-beliau sudah dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala, kemudian kita tidak beramal atas nama beliau, maka kita termasuk anak-anak yang durhaka terhadap orang tua. Wa man aqahuma faqad asa. Dan ketika kita berani-berani durhaka terhadap orang tua kita, maka kita sudah bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Di hadis yang lain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, kullu dzunubin yu'akhirullahu minha ma syaa ila yaumil qiyamah illa al-baghya wa uquqal walidain au qati'atar rahim yu'ajjilu li sahibiha fid dunya qabla al-maut. Semua kelakuan buruk kita, semua dosa kita akan ditunda, azabnya akan ditunda, siksaannya besok di hari kiamat, kecuali 3 hal. Yang pertama, al-baghyu. Al-baghyu itu semena-mena. Al-baghyu itu menyakiti orang lain. Al-baghyu itu menindas orang lain. Al-baghyu itu memperlakukan orang lain dengan cara yang tidak benar. Yang kedua adalah uququl walidain. Ilal baghya wa uquqal walidain. Yang kedua adalah durhaka terhadap kedua orang tua. Au qati'atar rahim, atau kita berani-beraninya memutus hubungan persaudaraan di antara sesama, di antara sanak famili yang ada. Yu'ajjilullah li sahibiha fid dunya qabla al-maut. Kok 3 kesalahan ini kita lakukan? Kita zalim dengan orang lain, kita berani melawan orang tua, atau kita berani memutus hubungan dengan keluarga kita yang ada, maka kita akan mendapatkan balasan dari Allah Subhanahu wa taala sebelum kita mati. Jadi nek awakmu pengen umure rada dawa, lakonono dosa 3. Kamu tidak akan mati sebelum kamu mengalami masalah atau dampak daripada 3 kesalahan ini. Jadi nek awakmu pancen ketok wis rada lara-laranen jajal zalim. Anggo utawa njajal apa lah kira-kira.
Podo ambek cerita, kalau kita pengen diingat oleh teman kita dengan waktu yang lama, cara paling efektif adalah berhutang kepadanya kemudian tidak disaur-saur. Itu cara paling efektif. Dan sekecil apapun cara kita berbakti kepada orang tua kita, uang itu kan gak mungkin kabeh koyok putra-putrane Kaji Bambang ini kan gak mungkin, mboten mungkin. Tapi sekecil apapun yang bisa kita lakukan, misalnya ngeten iki, misalnya panjenengan tiang sepai sampun mboten wonten, lek arep ngadani acara model ngene iki mesti berat, mesti masyakot. Mboten masalah. Kula nate maca teng kitab Imam Suyuti jenenge apa ya lali. Jami'ul Ahadis Imam Suyuti niku ndawuhaken. Ma min rajulin yatasaddaq an mayyitihi bi qura'in illa qabilahu Allah subhanahu wa ta'ala minhu. Tidak ada orang yang bersedekah atas nama mamin rajulin yatasaddaq an mayyitihi bi qura'in illa qabilahu Allah subhanahu wa ta'ala minhu. Tidak ada orang yang bersedekah atas nama keluarganya yang sudah meninggal, apalagi itu orang tuanya, walaupun hanya sekedar bi qura'in, walaupun hanya sekedar dengan kura itu kikil, Pak. Kura itu kikil. Cuman lek neng Indonesia kikil itu mahal. Kikil itu berharga. Ya sekarang ini loh. Sampean ngundang tanggamu mek trimo nyuguh ceker. Ya sekarang ini ya. Itu pasti diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Artinya gak kudu ngene-ngene iki. Apa meneh dadak nekakno sapa, nekakno Gus Waidi, nekakno kula bid'ah. Kene estu gak ono kitabe ngono. Ya sembah gak paham. Kok estu nih. Wis paling penting iku sampean sedekah, sampean ndongakno, sampean nyuwun ngapunten. Hadiyatul ahya lil amwat menika ad-du'a wal istighfar lahum. Ad-du'a alaihim wal istighfar lahum. Hadiah terbaik dari kita yang masih hidup terhadap orang tua kita, keluarga kita yang sudah meninggal adalah mendoakan dan memintakan ampun kepada mereka. Makanya al-amwat menika ahwaju ila du'a minal ahya ila ta'ami wal syarab. Ila ta'ami wasyarab. Niki dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iki nanggene kitab Zadul Muslim fima ittafaqa alaihi al-Bukhari wa Muslim kagungane As-Sayyid Habibillah As-Singkiti. Ana dawuh al-amwat ahwaju ila du'a minal ahya ila ta'ami wal syarab. Ila ta'ami wasyarab. Orang itu kalau sudah meninggal, kebutuhannya terhadap kiriman-kiriman doa yang bisa kita kirimkan, yang bisa kita transfer, yang bisa kita lakukan, istighfar yang selalu kita lantunkan untuk keluarga kita yang sudah meninggal, itu kebutuhannya jauh lebih hebat, jauh lebih kuat daripada kebutuhan kita yang masih hidup akan makan dan minum. Sama nek gak percaya mati yo. Sampe nek gak percaya ambek dawuh Kanjeng Nabi kuwi mati yo. Tapi mati ki medeni, Pak. Mergo mati ku mlebu nggon sing paling mengerikan, sing jenenge kuburan. Kuburan ini medeni tenan, senajan wong tukang ngeduk kuburan ini kadang-kadang gak wedi. Tapi mereka dhek gung ning jero ne, Pak. Dhek mek nguruk tok bare metu neh. Tapi lamun wong iku gak iso metu neh, dia baru sadar. Sayyidina Utsman radhiyallahu taala anhu menika ndawuhaken sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul ma ra'aitu mangdaran qattu illa wal qabru afdhu minhu. Ma ra'aitu mangdaran qattu illa wal qabru afdhu minhu. Dawuhe Kanjeng Nabi, aku gak tau ndelok panggonan sama sekali kecuali kuburan jauh lebih menjijikkan daripada tempat itu.
Nggon paling mengerikan iku dawuh Kanjeng Nabi kuburan. Kanjeng Nabi niku jalan-jalan pun dugi pundi-pundi, Pak. Kanjeng Nabi niku jalan-jalan niku sampai tekan neraka baru ngecek kesiapan malaikat-malaikat siksa niku lho. Loh, Kanjeng Nabi dolan ning kuburan liyane jalan-jalannya apa? Kan ngecek tok, ndelok iki piye situasine, BBM wis disiapne ta durung? Genine wis genah wis iso murup ta ora? Lho kan mesti ngono, ngecek. Tapi kamu coba yang gue Dil. Awakmu kan kiai odoan. Iya, sebabnya nang jero kuburan niku ana panggonan khusus sing sangat istimewa. Kok nang kuburan, nang neraka iku ana nggon sing istimewa yang bisa ditonton oleh semua orang yang masuk neraka. Itu adalah tempatnya para kiai disiksa oleh Allah Subhanahu wa taala. Awakmu kuwi. Lho artinya awakmu ya mbek aku, wong aku ya rada kiai. Kok takok ya kowe. Lho, kan mesti wong takok. Wong-wong Pakis, wong-wong Malang sekitare mesti takok kabeh. Lho, Mas Fadil, jenengan riyen lak kiai, lah kok disiksa. Wong-wong Kediri ya takok aku. Lho Gus, jenengan riyen kados kiai to Gus teng donya, kok teng mriki kok disiksa. Iya, sebabnya aku iku wong sing selalu ngajak nang barang-barang sing apik, tapi aku gak tahu ngelakoni. Aku selalu mencegah dari hal-hal yang buruk kepada banyak orang, tapi aku yo ora tahu mareni. Awak dhewe iki lho. Kabeh wong takok, lho Gus, jenengan kok teng mriki? Tapi wong jenenge kiai ning neraka ya istimewa. Loh, nyatane ya kena didelok wong pirang-pirang kan ya istimewa lho Insyaallah lho saestu. Kiai berat, Pak. Ma la ya'dumul jahil ya'dumul alim. Ma la ya'dumul jahil ya'dumul alim. Beberapa hal-hal yang sepele di mata Allah ketika dilakukan oleh orang biasa, orang kebanyakan orang awam, orang nggak bisa ngaji, itu sangat berat, sangat dahsyat dampaknya kalau dilakukan oleh orang yang bisa ngaji. Contohnya awakmu. Eman, bakhil, ini kan normal betul. Loh, sampean niku duwe dhuwit 100.000, ana wong njaluk, Pak, aku butuh duit iki, Pak. Wah, akeh sakjane. Mek 80.000. Eman ta ora sampean? Eman niku wajar, tapi nek Fadil sing lakoni masalah. Artinya nek sing lakoni wong iso ngaji iku bahaya. Hal-hal kecil di mata Allah Subhanahu wa taala kalau dilakukan oleh orang kebanyakan itu menjadi sangat berat kalau dilakukan oleh kiai. Makanya tadi kiai gak patek penak, makanya kalau belas gak duwe cita-cita ngoten. Tenan, Pak. Ya Allah. Orang itu ngalim iso ngaji tapi gak ngamalno ilmune, iku bahaya tenan, Pak. Awake dhewe sing santri-santri ngerti, wa alimun bi ilmihi lam ya'malan mu'adzabun min qabli ubadil wasan. Kiai yang tidak mengamalkan keilmuannya, senengane dawuh-dawuh, senengane aja-aja, ya ayuhan nas ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuhan nas, ngono tok acarane, neraka tenan. Kalau kemudian dia tidak ikut-ikutan bertakwa, hanya ikut-ikutan ngomong. Loh, kiai ini jarang amal, Pak. Pancen senengane omong. Lho, artinya kiai-kiai saiki lho ya. Kiai semua anggap kiai kan khutbah. Kiai semua anggap kiai kan tukang pidato. Kuwi kan pancen klerumu dhewe. Pancen saking goblok. Anggere kiai iso pidato mau anggap gak.
Wong pidato niku gampang, pidato niku MC ne ngomong mari kita ikuti mau itu hasanah yang kedua yang akan mau itu hasanah, jajal MC ne diganti. Mari kita ikuti uswah hasanah yang berikutnya akan dipraktekkan oleh ya mesti gak ngangkat aku prai ya kowe. Lah. Namanya pidato gampang. Wong ibu kita sudah melatih kita bicara mulai kecil. Kenapa kemudian kita tidak bisa bicara? Pidato gampang, nyontoh ini sing angel. Makanya wa alimun bi ilmihi lam ya'malan mu'adzabun min qabli ubadil wasal. Lah omong tok. Kullu kalam ibni Adam alaihi lalahu. Kata Mbah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Semua yang kita omongkan, semua yang keluar dari mulut kita itu semua pasti berakibat buruk bagi kita. Apa ae, apapun itu. Illa amrun bi ma'ruf au nahyun 'an munkar au dzikrullah. Kecuali amar ma'ruf nahi 'anil munkar atau zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Kecuali mungkin 3 hal yang bisa membuat kita selamat. Amar ma'ruf, perintah kebajikan, nahi 'an munkar, melarang hal-hal yang buruk, atau zikir kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Padahal telu iki kok jek dihisab maneh mbek pangeran. Dihisab maneh, kowe amar ma'ruf kowe iki nglakoni ora? Kowe nahi 'anil munkar kowe nglakoni ora? Ya alhamdulillah pangeran, lek amar ma'ruf kula semangat banget, lek nahi 'anil munkar kula rada berat wong kula niki nglakoni. Ya wis wassalam. Wassalam. Mangkane ya iki muga-muga ade kabeh paring slamet. Lan paling penting muga-muga nalika awake dhewe iku mati ya ana sing gelem ndongakno. Sebab ini umat ini ku ummatun marhumah. Oh mriki Gus. Niki. Oleh iki kiai tenan iki. Ya, lek ana Gus Saidi kira aku rada pede aku. Lha pedene kene asale. Aku iso gawe contoh kiai sing apik. Lah mbak lek mau sing ketok fadil tok gak iso aku kullu ummati niku ummati ummatun marhumah kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Umat itu umat sing pancen dari awal cetakane, desainnya, perencanaannya itu pancen umat sing diwelasi Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya jenengan-jenengan gak jelas ngene iki mergo kadung disandarkan kepada Rasulullah sebagai umat terakhir, umat Mbah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jenengan kabeh pancen gawan bayine diwelasi pangeran. Tadkhulu quburaha bidunubiha tapi wa tahruju minha la dunuba 'alaiha. Jenengan iku tegire mlebu kuburan pancen ya ora nggawa apa-apa. Artine gak nggawa apa-apa, amal apa yang kamu saya takoki saiki, Til. Kamu kan ketuk kiai. Niki mawon, niki kanca kula niki mboten napa-napa, biasa mawon. Kula nakoki Mas Fadil niku sami kali nakoki awak kula dhewe. Sami. Kira-kira kalau kita mati nanti, engko lho 5 menit kasih lho. Lah kan ya ora itu. Kalau kemudian setelah ini kita mati, kira-kira apa yang bisa kita banggakan di hadapan Allah Subhanahu wa taala? Endi jajar? Amal mana yang kira-kira kamu pede bahwa ini akan menyelamatkan kita? Tidak ada. Niki padahal pun setengah kiai. Lho nggih. Makane tadkhulu kuburaha bidunubiha. Dia masuk kuburan ini sangune sing digawa iku lho. Dosa, Pak. Kesalahan-kesalahan, kekeliruan, ketidaksempurnaan amal dan lain sebagainya. Tapi wa tahruju minha la dzunuba 'alaiha. Mergo umat Mbah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam awake dhewe nalika dibahas dadi umat Mbah Kanjeng Nabi ku posisine awake dhewe wis minim dosa. Kalau boleh dikatakan gak nggo dosa wis entek dosane. Sebab apa? Yumahasu bistighfaril mu'minina lah. Semuanya diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala karena banyak orang yang berkenan untuk mendoakan dan memintakan ampun akan kesalahan dan ketololan kita ketika kita hidup. Yo ngeten iki contone. Makane pertanyaane, sok nek iki mati ana sing ngekholi ora? Lah engko sanoke anake awake dhewe kaya arep ngekholi kok eman ya. Bapak iki nyapo? Wis Rabbi firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Wah, saya betul napa-napa daripada belas.
Lah daripada blas. Lagi. Masya Allah. Padahal Sayyidina Umar Ibnul Khattab dawuhaken, izzud dunya bil amwal wa izzul akhirah bisalihil amal. Pengen mulya nang donya sing sugih. Wong apik mbek wong sugih mulya ndi? Lha takoki awakmu aja plonga-plongo ngono kuwi. Awakmu aja macak kaya wong kademen ngantuk ngono kuwi. Aku ngantuk pol asli. Awakmu kadung gak dolani ada malah luwih ngantuk tinimbang aku. Izzud dunya bil amwal wa izzul akhirah bisalihil a'mal. Pengen mulya nang donya sing rada akeh sangune. Blantikane kudu rada banter. Tapi nek sampean pengen mulya nang akhirat, amalmu ya kudu akeh. Aila taqwa kata Imam Ghazali, aila taqwa umurud dunya wala tasluhu illa bil amwal wala tatagawwa wala tasluhu umurud dunya umurul akhirah illa bisalihil a'mal. Tatanan donya, urip nang donya, penghargaan yang ada di dunia ini cukup sulit untuk kita raih nek awake dhewe ora patek duwe sangu. Wa kadzalik nalika sowan ngarsane Allah Subhanahu wa taala, lamun awake dhewe gak duwe sangune mati rupane amal-amal sing sholih, kita juga akan sangat terhina di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Iya, Pak. Makanya ya kadang tapi ada wong kendel Pak ya. Awake dhewe kan pancen wah kita ini kan keturunan patriot Pak ya. Kendel tenan. Artinya cara mati gak nggo sangu ya kendel tenan awake dhewe ya. Lah iya to Pak. Awake dhewe wis wah nyanyiane awake dhewe ben napa ya sing turun apa sing pelaut iki lho. Awake dhewe kan keturunane wong-wong ngono kuwi to. Kita ini keturunan Brawijaya Pak. Kita ini keturunan macam-macam lah. Wong sangar-sangar lah pokoknya. Ora wedi apa-apa. Sampai mati gak nggawa amal yo tatak awake dhewe. Tatak. Padahal dawe Sayyidina Abi Bakar radhiyallahu taala anhu dawuhaken man dakhalal qabra bila zat faka'annama raqibal bahra bila safinah. Wong wani mati mlebu kuburan durung duwe sangu, yakni durung duwe amal sing cukup, iku kaya wong pengen nyebrang lautan tanpa numpak perahu. Ya awake dhewe jawab, wong kita pelaut kok. La ilaha illallah. Kita ini keturunan pelaut ndak. Nenek moyang kita memang pelaut, Pak. Sampai lali sekelas Super Gus sing jenenge Kan'an. Iki Super Gus, wate mana iki kiai anake Nabi. Wis kurang Gus piye zae. Makane lek trimo dadi Gus, keturunane sapa, mek mbah-mbahe mbiyen sapa misale. Anake Kyai top misale. Man batta amaluhu lam yusri bihi nasabuh. Kalau memang amalnya nol, kalau memang kemampuannya nol, kualitasnya nol, apa anake sapa wae ora ono isine, Pak. Gak ada gunanya, Pak. Gak bisa. Mau ngapain? Wah ini Gus mesti top. Top apa nih? Topengan. Top apa? Gak mungkin. Itu sudah contoh nyata. Jangankan kok mek trimo anake wong luhur, anake wong istimewa, anake wong saleh. Langsung putrane Nabi, ora dadak ngonteni generasi keberapa, langsung putrane Nabi. Sing nglangi nang neraka nggih enten. Namine Kan'an. Artinya tidak ada yang bisa kita andalkan hanya karena amal orang tua kita. Makanya didhawuhno wong sing ngrasa dhek iso slamet mergo amale wong tuane iku kaya wong sing duwe keyakinan iso wareg mergo semangan bakso bapake. Lho gimana? Loh, apa-apaan? Lho kula ki anake kiai, Pak. Lho, masih bentuk kula kaya ngeten lho ya. Aja mau delok kesinge. Lha kula muas di bapak kula kiai tenan, aja sembrono jenengan.
Bapak kula niki kiai tenan. Tapi toh yang ada dalam Al-Qur'an, anak hanya beban orang tua. Anak hanya beban orang tua. Yang paling mengkhawatirkan adalah keberadaan saya sebagai anaknya orang tua saya yang kebetulan kiai, hanya mengurangi semua kebaikan amal soleh yang pernah dilakukan oleh orang tua saya. Nyopo ya jajar. Begitu. Angel ngomongin mati wong acara kok hol apa. Kula wis lemes kok ya Allah, kok mati ya. Ya Allah, padahal mati. Piye carane nginggati? Mbok Intel kayak Pak polisi kayak Babin Mas kayak. Mbok Intel punya kemampuan untuk menangkap sesuatu sebelum terjadi karena dia memang berpendidikan di sana. Mboten ngatasi nginteli malaikat Israel. Mboten ngatasi. Kul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Kematian yang selalu kita hindari, yang selalu kita inggati, bener? Lek bahasa gini kula diinggati. Lek mriki napa mriki? Sami nggih. Diinggati ngoten lho. Lek cara Madura napa cara Madura? Sembuh gak paham aku Pak. Kan mulai wong kene kan enten sing medun enten. Lah niku wajah Madura iki. Lah gitu Pak. Lho, Madura. Kula niku sekolah, kok teng kelas kula gak ono murid saka Madura. Kula gak gelem. Mesti kula protes teng kantor. Aku kei murid ke Madura. Wajib ono. Mergo mungguhku ketulusan mencintai kiai, mencintai guru. Iku ora ono sing koyok model wong Madura. Madura wis wah, Masya Allah wis istimewa tenan. Agamane apa? NU. Dua deh. Cinta kita sudah. Uhibbul maduriyin walastu minhum. Lebih kenyataane NU sakmene gedene barokah. Barokah donga pangestune piantun medunten. Tuwa ngawur. Madura iku nakal kaya apa gak apa-apa. Sementing aja sampai nyalai kiai. Lho, nggih mboten Pak? Kowe wong Madura, tenan kowe. Tenan iku. Ha iku mbok sang santri tulen nek go mesti duwe jiwa model ngono kuwi. Bajingan tapi nek duwe getih Madura. Nyolong pedah kok ternyata pedahe kiai ne balekno. Lho. Iya, Pak. Lho tenan. Aja engka-engki sampean. Lho pancen iya. Lho tenan. Wong Madura. Oh, masyaallah pun. Muga-muga kabeh wong Madura kelebu saking umat Kanjeng Nabi sing mlebu dalam surga lawang mahabbah. Wong Madura cocok tok lho, cinta tok lho musuh Madura niku. Enek wong Madura. Kula biyen kula niku nate gadah guru. Sakniki dadi wakil bupati Jember namanya Gus Firjon. Gus Firjon Parlaman putra Ki Ahmad Siddiq Jember. Nyeritane wong Madura. Nyeritane wong Madura kaji. Kok kan Gus Suwaidi kan badhe berangkat haji to. Tapi kami Gus Suwaidi pun biasa mriko. Ono Madura gak tahu sowan ning Mekah. Gak tahu sowan nang harami Makkah, Baitullahil Haram. Gak tahu sowan rono. Gumun. Ya Allah, iki bengi kok koyo awan kok padangi koyo ngene. Lampu tekan ndi-ndi. Gak mau Madura, Pak. Biasane damar. Biasane ublik tekan Mekah, padange Masya Allah. Awan niku kambek bengi iku gak ono bedane. Saking akeh lampu nang kono. Mbasan tawaf kudum ndelok Ka'bah. Oh ya maklum padang wong akine sakmene gedene. Santai. Aku yo to, yakin aku ngomong ngene iki lek saiki dina mau upload sumpah dianggap pelanggan nistana apa jenenge? Padahal cerita model ngono iku nang pondok cilik aku cek cilik ngowah-ngowah ngongone ceritane Gus Firjon Parlaman. Saiki dadi wakil bupati Kabupaten Jember. Lah tenan wong Madura antik tenan masyaallah. Top tenan. Wo yo akine sakmene gedhe. Ya cocok. Alhamdulillah. Sing penting muga-muga awake dhewe kami Allah taala diparingi pitulung ditakdirno dadi wong sing iso amal sing tulus.
sekecil apapun amal yang kita lakukan kemudian tulus dan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Sapiro cilike lah, sapiro cilike, sapiro gak mutabare. Tapi kalau memang sudah diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, insya Allah bisa menjadi alasan yang cukup untuk kemudian menyelamatkan kita di hadapan Allah. Dan tidak kalah pentingnya karena kita ya tidak selamanya di sini. Kados wau dalu Gus kula niku wau dalu niku sarengan kalih Gus Reza. Wonten Kediri wonten hall ngacane hall tok aku mangkane wedi. Gus Reza niku nyeritane teng donya niku mboten wonten sing abadi. Mas yo niki wonten kiai namine Samsul Abadi tetep enggak abadi. Nggih, pinggire niku Samsul Abadi. Samsul Abadine dhewe Jombang. Niki Mas yo jenenge Samsul Abadi. Tetep mboten abadi. Lah wong nggen aku lho ana wong jenenge urip. Wahyu dakwahum nggih telas uripe. Loh, artinya ya piye to, Pak? Jangankan kita yang penuh dosa, penuh kekurangan, makhluk terbaik Allah Subhanahu wa taala yakni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun pada akhirnya nggih kapundhut. Makanya nalika Sayyidina Umar saking kagete dikabari nek Kanjeng Nabi wafat, Sayyidina Umar gak nampa. Karena beliau sama sekali tidak pernah punya pikiran, tidak pernah punya bayangan bahwa orang sehebat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam iso sedo. Makanya sampai ngeret pedang. Uang sing ngomong Gusti Muhammad sedo kak tugel gulune. Mungkin ada darah Maduranya. Utawa malah Madura duwe darah Sayyidina Umar. Kak tugel gulune. Kak ketok gulune. Gak ono sing ngatasi, langsung dicandak, dicengkiwing kerai kambek Abu Bakar. Langsung candak kerai bajune. Ya, tapi kali pidato, ya ayuhan nas, may ya'budullaha fa innahu baqin la yamut, wa may ya'budu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam fa innahu qad mat. Wong sing nyembah Allah Subhanahu wa taala, Allah selamanya akan abadi, tidak akan pernah mati, tidak akan pernah meninggal. Tapi yang menyembah Gusti Kanjeng Nabi Muhammad yang hanya mau beribadah ketika ditunggoni Kanjeng Nabi tok, fa innahu qad mat. Wa ma Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi rusul. Ya sudah. Makanya muga-muga selain awake dhewe diparingi taufik pangeran iso nglakoni barang sing apik lah, muga-muga nalika awake dhewe iku mati, muga-muga anak-anake awake dhewe, keluargane awake dhewe iso meneruskan kebaikan-kebaikan yang kita lakukan. Kula ngapunten ingkang agung, khususnya dhateng keluarga besar Pak Haji Bambang, kula ngapunten ingkang agung. Mugi-mugi sedaya amal panjenengan wonten dalu punika lan sadereng-saderenge mugi-mugi dipun tampi kalian Allah Subhanahu wa taala dados jariyah ya almarhum, lan mugi-mugi kita sedaya sing hadir menika pikantuk barokah saking almarhum. Ngapunten ingkang agung, wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.